jagat kala narpa Kresna kantos anyakrorik ing praja Cintaka-pura ing Purayagung Amarta kawis tinggal renggep umbul-umbul baludak dwaja kekibir ing kono bakal ana pamiling senopati Mamasuka Marwata sutaning manah Risanata Prabu Yudhistira dupi nampi praptane ringking Laka Drawati Sri Kresna Sang Prabu Baladewa riwusnya sawetawis lama dadi mangkono wijining pangandika Nalendra Harimurti. Yayaji kadangipun ngeten. Inggih Koko Prabu. Saklengkung bingah setaning manah Rakanting Drawati nggih labet. Pun kakang dipun jawil badhe wonten ing pamiling senopati. Yayi perkawis senopati pinilih manut manggih Raka Parindaraka. Ada dasar pinten-pinten bab setunggal satria ingkang pinilih dados senopati tentunipun kedah abjiwa teguh liripun tansah marsudi dhateng kasantosan awatak tanggung mengkuwedi manggih karahayaning nusa bangsa tansah budidaya murih rahayu saha satriyaning praja ingkang minangka senopati kedah tanggon liripun bakuing manah nanggulangi baya pekewuh kanthi kekiyatan ingkang satuhu. Ora kleru aku ngrawuhke Kakang Kresna lan Baladewa kakangku. Iya, Di. Senajan Rakanto Mandura uga urun-urun penemu, muga-muga jroning pamiling senopati iki mengko aja nganti dadi darkah ing antaraning sedulur. Koko Ratu Yangi yo kene Janaka ning opo? Opo iki? Wah. Pekat Janaka kula bukane kepiye dene ana lelakon kaya ngene Dimas Abimanyu mati. Perkara iki aja nganti krungu karo lara ireng iki mengko dadi apa iki? Arjuna Siadi tutura. Koko Prabu aturipun Punakawan aturipun Punakawan piye Dimas? Sekawit Abimanyu lan praja dipun dherekaken para Punakawan sedaya dumadakan dipun kroyok raseksa
Abimanyu dipun tulungi kaliyan Gatotkaca kabeta mumbul wonten ing Ngawiyat. Raning Abimanyu sampun dipun gendhong Gatotkaca mila punakawan sami wangsul lajeng nderekaken kula. Nalika wonten wana kaget raos sing manah dene kula manggihaken Abimanyu sampun dados kunarpa. Abimanyu kuthah ludira ngletak tanpa wonten ingkang nenggo Koko Prabu Gatot. Piye Koko Prabu menika kados pundi wonten lampan mekaten Koko Prabu? Kresna Kakesat Jarwo sing mateni Abimanyu iki sapa? Mangke rumiyin cara-caranipun ngudari bolah ruwet kedah ingkang taliti Koko Prabu. Ditriti piye? Selak mesakake kuandane Abimanyu inggih nggih. Ungkulana kembang Wijaya Kusuma menawi dipun ungkuli sak menika mangke malingipun mboten kecekel. Lah banjur karepmu Arjuna kula wonten dawuh kanggo nitik sapa sejatine ingkang merjaya anak Mangka Wijaya tak jaluk sepisan maneh tak jaluk kanthi mulunging ati lilaning rasamu Abimanyu cemplungna benawi ganggo Koko Prabu piye makon jegurke kali iki piye? Yen to pancen iki Prabu ora bisa nemokake sapa sing mateni Abimanyu, prayogane Abimanyu enggal diunggahke ning Pancaka. Menapa kula badhe mentala kowe manut Kresna apa nggugu karepmu dhewe? Yen manut aku gage gawane menyang benawi ganggo. Geger Gong, geger piye? Ndara Janaka didhawuhi Ndara Kresna supaya nyemplungke Ndara Abimanyu ning Kali Gangga. Lah iki kok ya dalam leku dalam bondo Ndara Gatotkaca. Lah tem mlayu ngetigi ngener nyang kali iki kok ya dicemplungke. Rama lepat kula menapa Rama rasa kokian lambe kowe mbeset raine wong gerang nyalon senopati kena ning mentara karo dulurmu dhewe meleka mripatmu Abimanyu mati sekawit sing bopong diapurmu adine Mutyar kowe mung mentheng Gatotkaca iki
Sampeyan niku pripun? Nek pun nyemplungke anake mak plung terus dibonto tangane nganti kalek hab pun lega ati sampeyan. Men. Lah nek pecah pripun? Manak nek. Apa sih iso? Ndara rimbi pun tuwek, wadahe bayi pun ngalih ning cengel. Ade anak kok ora alasane kok moro-moro seset. Jare mau sing ngomong Punakawan. Abimanyu dikruyuk buta. Ditulungi Gatot saka gegana digawa mungkak ayo weruh-weruh jlamprong nemokke Abimanyu. Wis mati mau sing gawa Gatotkaca. Padha-padha kabeh satriyan nyalon senopati mosok Gatotkaca mentala karo adine dhewe. Lho, sik to. Gong, mbok di rene to, Gong. Aku nek karo wong sitok ki aku wis caturan. Sapa to? Kusnan to? Iso kusnan neh. Ndara Gatotkaca dibonto tangane karo Ndara Werkudara jegurke kali. Lah, tekno nek anak murang salak nek ora jegurke kali piye? Nah aku ya rame anak. Cantrik-cantrik bareng taleni cemplungke kali. Areng gua apa? Ya aja ngono to, Gong, diwangi kok malah. Pripun niki mungkin pripun? Sakarepe. Mengko yen to pancen Gatotkaca ora mateni Abimanyu mesti ning dalan. Ya dikepiye-kepiye wong awake iki ya tau diwenehi dhuwit karo Ndara Gatot to, Kok. Kuwi nek Ndara Gatot ditaweni terus cemplungke kali ngantek haup-haup ngono ki terus rasamu ki piye? Ha, mongko kowe iki ben sore ditukoke lawuh. Heh. Ya terus aku kon ngopo? Hayo ngopo-ngopo? Wong jenenge sehidup semati. Jadi aku kan jegon ngono dapurmu aku ora iso nglangi. Lho, aku iki ning mburi kok roh kowe nglangi. Wong aku ora nglangi kok aku nggawa ganjel. Nglangi kok ganjel wis ora. Ayo jegon. Mah adem aku ki mau adem. Nyemplung. Lah dapurmu aku yo jegon lho, Rek. Lah diomongi aku ora iso nglangi. Lah. Pokyan pakem. Lolo. Cangkeme Bakong kok nggon pelok kok dilolole. Ora iso lole. Mula tok atiku ora penak. Kae kok Gatotkaca kok kemambang. Putuku kemampul ning tangane kok ora iso obah. Gatotkaca. Yesus kok bantermen banyune bantermen masa kok seton jegur banyu tak gantole sikil saka pinggir
Kandi Tru. Lambuk. Lan Ndara Gatot ndi? Gel aku roh ning kowe lho. Ketoke dintaske karo sapa kae? Sing putih-putih iki sapa? Hah? Ya. Seta. Anoman cangkepe. Kowe iki aja mangsuli wong delok ora. Ngentek-enteki kebul ae. Kayak kebul kaya rokok ya, Dik. Rokok e saiki anyar kok. Wah, sore rokok. Sabda muridmu kuwi. Tuku lerane. Ayo lek mentah to celak pajak ya mentah ya mentah sik. Kae mau dicethake Ndara Seta apa udu? Lah nek ngono kuwi ya Seta to kae. Ayo mentah wis ora. Aku ora iso. Nah ngono wong ki kala-kala njegur banyu ngono lho. Wong kok wedimu karo banyu ora ilok. Aku ndake. Ngene, kene. Ah, ayo. Ya gini, cokot urang kok nyokot jabure nyokroki bokok Pang samal pamoring sukma iki lakon napa Gatotkaca? Kula piyambak ugi mboten ngertos Eyang. Kok ora ngerti? Sing ngertos kula. Kowe ngerti, Petruk? Nggih ngertosno. Kula nggih ngerti. Ning kula mboten ngajeng crita. Kula majeng mendel mawon. Aku kan biyen nek roh apa-apa aku meneng ora tak kandhake. Piye, Petruk? Nggih ngenten niku. Mosok iki awak dhewe cerita ping pira to kok? Nyet nek ganti wong ku ya kudu diceritani lha apa ngerti. Karo masane sing ngerti kok kowe. Ngeten lho. Lho ndherekaken Ndara Abimanyu. Iya. Ndara Abimanyu nang raja lah dikrubuk kali buta, duka buta keng pundi mboten cetha lho. Lah ditulungi kali Ndara Gatotkaca. Wah. Kapan kuwi? Rumangsaku aku mau kaya ora sambran. Ning niki wong patecangamu mboten medal. Ora. Kura-kura rumangsa nulungi Abimanyu sing dikroyok buta. Tenane? Iya. Eyang lampan kados ngaten cethanipun. Ndara Abimanyu niku weruh-weruh ditemokke kali Ndara Janaka pun do ngene lho. Lah wong kula wau nderekke ning gandeng pun ditulungi Ndara Gatot, mestine nggih pun raharja. Lah kula wangsul ketemu Ndara Janaka, ditangu Petruk, lah Ndara Abimanyu ndi? Hamun dibeto kali Ndara Gatotkaca ngoten. Lah kok bareng ayo derekno aku, lah kula ngetutke kok moro-moro nemokke layone Ndara Abimanyu. Lah niki ora terus dibeto teng Praja Ngamarta. Enten niku nggih geger ngaten wong Ndara Abimanyu mati. Lah sareng kula crita werna-werna nek sing nulungi Ndara Abimanyu, Ndara Gatotkaca niku weruh-weruh Ndara Abimanyu. Nuwun sewu seda niku Ndara Werkudara niku muring. Ndara Gatotkaca dibondo tangane pun seret teng kali jegurke kali Gangga ngaten niku. Critane ngono kuwi.
Gatotkaca kula wonten dawuh. Iya. Aku wis kandha ngarep abot sanggane nggono bakal dadi senopati. Menawi mekaten wonten Surya kembar ana sing ngembari kowe. Le, kae mak klebat liwat kaya kowe ke sapa? Regatosan Gatotkaca sigra kana tumiling Nyurya kembar wani madani Ratu Pringgondani. Hayo murgake salina. Iblis laknat, kowe sing wani membo Gatotkaca. Kowe ratu palsu. Murgake atuten sandanganmu. Kowe sing jalani patine adikku Abimanyu. Palsu. Kowe sing palsu. Aku ora rumangsa mateni Abimanyu. Kowe setan alas ora minggat lebur kuandamu. Pumasanya pratangga induyat amun-amun liraku mampang babak bundas numpuk bentus lakumu ki keneng apa
Aduh Rama, kula kepengin bantu Buma Stija. Kula membo Gatotkaca Rama, lajeng mejahi Abimanyu. Nanging kula konangan Gatotkaca Rama. Oh alah nggih, kok ya liwat dalan sing ngawu gawar nggih. Mbuh dadimu kuwi mengko nggih. Leng-leng dhewe wangu-wangu mangu-mangu kong kanduhan rimang Om menika sinten? Aku Harya Seta, kowe Bathara Nagaraja. Iya Raden, kawruhana saiki ora ana rebut bener, anane mung rebut luput. Anakmu Pertiwangga wani ngawu gawar, mulang sarak mamak mripate ketutupan kelawan junggile pikire. Dene wis wani ngembari citrane putuku Gatotkaca. Dina iki bakal ndak jaluk ndak sowanake ana Praja Ngamarta dimen diadili sing trep marang dosa bobot lan timbangane. Aduh Raden, Malekung samadhi ing tepining benawi kang kanenggih Sang Bathari Pertiwi. Sigra dakep sepu juga nutupi baban hawa sanga linantik manjing madyaning Kang Bajra Irawana kang ngali wis kalilungane rasa dadi tumlawuh. Ana ingkang kumlebat ing wareh amarengi wudaring semedi. Banget orang ngira pun ibu ya nggih. Paduka pukulun Bathari Pertiwi bekti kula katriya ya Abimanyu tak tampa. Raos kula kados wonten ing alaming pasupenan sira pralaya. Kaliyan ing benawi tak ungkuli Cangkok Wijaya Mulya. Mekaten. Lalu ya jati-jati temah nirmala kula. Apa sebabe mengkono nggih? Inggih waleh-waleh menapa rikala kula nganging praja dipun krubut raseksa. Rumaos kula kados dipun tulungi dening Kakang Mas Pringgandani. Namung kateman kula mboten mangertos
Ngertos-ngertos inggih sampun wonten ngarsa paduka Kanjeng Mo Betari Pertiwi. Aduh nggih. Dadi cetane sira mati nanging ora cetha sapa sing percaya marang sira. Inggih Kanjeng Mo. Nyata laruta sangking yudha sang guru kula mutusa sang Sri tak gawa marang Praja Ngamarta. Ya mung pangadilan Praja Ngamarta ingkang bisa madhangake perkara iki. Miat langening kalang yuan adara pandamuncar paman Sengkuni nggih anak Prabu lelakon tundane sampun kewiyak siji-siji niki pripun Ngamarta badhe ngawontenaken sidang paripurna kagem pilihan senopati paduka enggal-enggal ngrah basa kemawon. Inggih paman, kula suwun mangke menawi Gatotkaca ingkang dados para Kurawa katuran siaga ngerek gendera paprang paman. Ngamarta biyuki batang sayuta. Inggih ngestuaken dawuh Raden. Punapa mirah ingsun repaten waspada mijil tuku tanpa karya sekal rinem bekan gusti Iya, wonten menapa menika ya? Nggih. Kowe ngerti Kresna iki IP-mu. Ya wis Pertiwanggana inggih menika IP kula. Ya iki sing membawana Gatotkaca sing mateni Abimanyu, ya iki setan kowe. Menika Batari Pertiwi garwaku Yayi Pertiwi ing kene inggih sejatosipun kula ingkang maluyaken Abimanyu kentering marih mongko pejah kula kuli Cangkok Wijaya Mulya katuman paluya jati-jati temah nirmala sing mateni Abimanyu dulurmu dhewe Pertiwanggana sing malih Gatotkaca tobat
Sinodrawati kula nyuwun pangapunten ayo mulih. Nah, wong ora do dadi senopati kok nanti do paten-patenan kok padune Pertiwanggana ki mbela Bama Nrakasura to. Kresna piye anakmu kaya ngono piye? Sapa sing to? Kula Bama Nrakasura ki Sitija. Oh, anakku nggih Bama. Sampun paduka Kanjeng Rama Dewaji mboten sisah ngendika menapa-menapa. Kula pun ngerti dayane ngati ndika. Wah. Kowe ora ngerti yen to bapa pamanmu Pertiwanggana. Kae wong licik ketoke bantu kowe nang nyingkirke anak-anak Pandhawa. Werkudara mengko dhisik ya nggih. Sabaro disabaro. Koko Prabu Ndrawati babakan pamiling senopati rening para satriya ingkang sami kepengin dados senopati ugi sampun jangkep. Bama ugi wonten Gatotkaca miwah Abimanyu sampun sawega mila. Rayipun namung nderek saking pamrayogi paduka Kanjeng Koko Prabu Harimurti. Nyanyi saking pangraosipun Kakang Ndrawati langkung utami bilih Eyang Seta kemawon ingkang netepaken adhedhasar kawicaksanan. Ya, pun Kakang Mandura ya rujuk merga Kanjeng Eyang Seta kuwi dudu wong traju tresna ning ya dudu Pandhawa. Eyang Seta sumangga Eyang ya. Pun Eyang saiki mbok percaya minangka wong kang mutusake bab pamiling senopati yen kabeh wis rujuk padha rungokno. Sayektine wong dadi senopati ku sak ora-orane kudu duwe dasar 5 ingkang sinebut Pancasara. Ya kuwi guna, sudira, susila, nuraga lan wicaksana. Wawatekan kuwi kabeh kudu uga linambaran gedhening lelabuhan tumraping sakpadha-padha lan uga tumraping nusa bangsa lan negara. Adhedhasar iku maupun Eyang animbang angengeti temak amutusake netepake Gatotkaca. Gatotkaca kang dadi senopati. Anakmu Bama mak klepak lunga. Ora wurung kae mengko dadi geger ana njaba mengko ana pun Kakang mriki. Kowe kuwi ora pisan ora pindho. Tingkahmu kaya wong ora ngerti pernata. Wong kalah ning ora gelem ngalah, wong kepilih ning emoh ngalih. Wong wis kepilih si Gatotkaca. Ning rasamu kok kaya ngono. Ngerti ya? Menungsa bisa ditresnaning wong kuwi merga cacakane sing gawe asih. Ora nek kawula sing gelem milih pengarep sing senengane mung gegeran kaya kowe.
anakmu wis mulih wis. Ning kowe ngerti sapa sing mbokongi ana mburine Traju Trisna? Mesti wong elek Kurawa. Keparat ora tata sing keparat Kurawa. sanget wiwit purwa madya ngantos wusananipun lelampanipun Ndara Gatotkaca ing jagat tanpa timbang menika sampun paripurna ning Ndara Gatotkaca sampun pikantuk nugraha saking dewa ugi sakmangke pikantuk wahyuning Senopati dados Senopati pikantuk kanugrahan Senopati menika sami kaliyan pikantuk katentreman ugi sami pikantuk kamulyan inggih sami kaliyan pikantuk toh jali abadi sami kaliyan pikantuk Makutarama sami kaliyan Cakraningrat sami kaliyan pikantuk wahyu kembar
lan sanes-sanesipun. Iya Kakang Semar. Monggo nyuwun mugi-mugi lampanipun Sang Gatotkaca andalani tentrem rahayu niring sambe kala rahayu wonten ing gegana